Wong yen atine wis elek, ana wong meneng anteng wae tetep digoleki salahe. Kadang sing dadi masalah kuwi dudu lakumu, dudu omonganmu, nanging atine wong sing ndelok kowe wis kebak rereget. Wong sing atine resik, ndelok wong meneng ya dianggep tentrem. Ning wong sing atine peteng, wong meneng wae dikira sombong. Wong sabar dikira lemah. Wong ora melu rame dikira duwe maksud ala. Lah padahal dheweke mung pengen urip ayem. Kowe wis urip biasa wae, ora ganggu sapa-sapa, ora pamer, ora golek ribut, nanging tetep wae ana sing goleki celahmu. Kelambimu dikomentari, menengmu digosipke, omonganmu diputer, lakumu digawe bahan rembug. Lah wong sing meneng wae isih salah, apa maneh yen kowe ngomong, ana wae sing digoleki. Mula aja gumunan yen ana wong sing ora seneng karo ayemmu. Sebab kadang ayemmu kuwi sing gawe atine panas. Kowe ora nantang, nanging ketenanganmu gawe dheweke rumangsa kalah. Kowe ora pamer, nanging tentremmu gawe dheweke meri. Kowe ora nglarani, nanging keberadaanmu wae wis cukup kanggo gawe wong sing atine rusak goleki salahmu. Nanging le, aja nganti awakmu melu rusak mung mergo omongan wong. Aja ngowahi watak apikmu mung mergo ana sing ora seneng. Sebab wong sing niate goleki salah, sak apik-apike lakumu tetep bakal nemu bahan kanggo nyalahke. Yen kowe meneng diarani sombong, yen kowe ngomong diarani keminter, yen kowe sabar diarani ora wani. Mula sing penting dudu gawe kabeh wong seneng, nanging njaga awakmu tetep waras, tetep resik lan tetep bener lakumu.